Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa dzurriyyatihi khususan ila ruhi jami'il ahli kubur minal anbiya wal mursalin wa khususan ila almarhum panjenenganipun Rama Kyai Haji Agus Ahmad bin Mukhlas mugi tansah dipun paringi padang jembar kuburipun, dipun kampilaken hisabipun, dipun panggenaken wonten swarganipun Allah. Sayulillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya walil mu'minina. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadil fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para satid wal ustadah ingkang tansah kula hormati nuninjing ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng sahibul bait Ibu Nyai Hajah Kurniati sak keluargi. Mudah-mudahan panjenenganipun Ibu Nyai Kurniati sak keluargi tansah kaparingan sehat panjang yuswa. Dipun paringi dzurriyyah sholih sholihah. Dipun tetepaken imane, dipun tetepaken islame, sumrambah dumateng kita para jamaah Allahumma. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Rama Kyai Haji Abdul Qadir. Ugi dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Puji Towil. Wabil akhos dumateng Bapak Kyai Sholihin ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kawula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Nur Khalis. Ugi dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Nawawi ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kawula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Agus Nurman Santoso. Ugi dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Makmun ingkang tansah kula hormati nuninjing ingkang kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabil akhos dumateng sedaya para Rama Kyai, para Bapak Kyai wonten ing tlatah Tambaan Sedayu ingkang boten waget dalem sepat asma karimipun saestu boten ngira-ngira osna tim kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati nuninjing ingkang dahat kinurmatan. Wabil akhos dumateng forum komunikasi pimpinan Kecamatan Muntilan. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Tito Listianto selaku camat Kecamatan Muntilan hadir kanthi langsung. Bapak Kapolsek Bapak Ndan Ramil saking sektor ugi Koramil Kecamatan Muntilan ugi ingkang hadir kanthi langsung beserta anggota ingkang kula hormati. Wabil akhos dumateng sedaya para pangemban-pengembating praja, para punggawa-punggawaning praja, aparatur pemerintah Desa Sedayu. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Insinyur Riyadi Suhermanto selaku Kepala Desa Sedayu saha Ketua Tim Penggerak PKK saha sak punggawanipun. Bapak Sedes, Bapak Kadus, Bapak Ketua Kemde, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT. Wonten ing Sedayu mugi-mugi berkahipun pangkat dadosaken maslahat lan nambahi manfaat Allahumma.
Wabil akhos kepada ketua panitia penyelenggara panjenenganipun Bapak Isyudi dan seluruh keluarga besar kepanitiaan warga Dogoh Tambaan, saya minta tepuk tangan dulu kangge panitianya ingkang semangatnya luar biasa. Mudah-mudahan sedaya rencang panitia tansah kaparingan sehat panjang yuswa, dipun tetepaken imane, ditetepaken islame, dipun tambahi ihsane, sumrambah dumateng kita para jamaah Allahumma. Wabil akhos dumateng PAC Muslimat Kecamatan Muntilan panjenenganipun Ibu Nyai Hajah Nuryati Badiono ugi nggih. Oh saking kathahé sing nyuwun foto sih Bu. Dados radi ketlingsut niki Ibu Nyai Hajah Nuryati Bagiono selaku Ketua PAC Muslimat Kecamatan Muntilan, Ibu Muslimat Ranting Sedayu panjenenganipun Ibu Muslimah SPD lan sedaya keluarga besar Muslimat anak ranting Sedayu, anak ranting Tambaan, ranting Sedayu, saya minta tepuk tangan dulu luar biasa. Mudah-mudahan dados ibu rumah tangga ingkang sholihah, keluarga ingkang mawaddah warahmah wasakinah, dipun paringi dzurriyyah sholih sholihah, sumrambah dumateng kita para jamaah Allahumma. Keluarga besar GP Ansor PAC Muntilan ingkang tansah kula hormati, mboten supe dumateng rencang Banser, rencang Garfa Garda Fatayat Ibnu PPNU Karang Taruna Ikatan Remaja-Remaji Masjid Mushola wonten Tambaan Sedayu ingkang kawula muliaken. Wabil akhos dumateng keluarga besar Qosidah Sekar Buana pimpinanipun almarhum Bapak Kyai Haji Agus Ahmad ingkang tansah kula hormati, mboten supe dumateng para agnia dermawan donatur, mudah-mudahan para donatur dipun paringi sehat panjang umur ingkang manfaat barokah, rezeki ingkang turah-turah, sumrambah dumateng kita para jamaah amin Allahumma. Mboten supe dumateng keluarga besar saking jamaah Masjid Al Murtado DKM Masjid Al Murtado ingkang kula muliaken, sedaya para tamu undangan ingkang sami desek-desekan umpek-umpekan senajan duduk lemprakan sampai deleweran keringete sampai blobor celake, mudah-mudahan melu blobor dosane, blobor penyakite, sing meriang ilang meriange, sing sakit ilang sakite, sing wudunen ilang wudune, sing loro mata ilang larane, dipun paringi sehat walafiah, dipun paringi ghirah semangat ibadah Allahumma. Sedaya para tamu undangan, para bapak haji, bu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Shallu ala Nabi Muhammad. Ada satu ungkapan bilih al-mahrumu man khurimal wasiata. Orang yang punya wasiat dan orang yang mampu menjalankan wasiat, maka dua-duanya mendapatkan welas asih saking ngarsane Gusti. Memang hari ini pengajian dalam rangka rutinan Muslimat Ranting Sedayu wonten ing Masjid Al Murtado. Tapi ternyata kalau semanten Muslimat lan khususipun warga Tambaan nyuwun tulung kali almarhum Bapak Kyai Agus Ahmad supados tindak wonten Cilacap gubuk kula kirang langkung menika anggen nglamar ngaji saderenge kula payu rabi. Sekitar 2,5 tahun kapengker. Dados kala semanten almarhum Rama Kyai Agus Ahmad ugi tindak wonten Cilacap. Sedikit flashback saderenge ngaji. Sebelum panjenengan pirsa kenal kula sliweran teng YouTube, sliweran teng gene TikTok, ngapunten ingkang kathah, almarhum Bapak Kyai Agus Ahmad niku malah justru mboten namung sekedar ngaku-aku wekdal mriksani kula teng Indosiar. Sedikit informasi, dulu kula teng Indosiar niku lomba dai ingkang 2014 tingkat nasional, 2017 tingkat Asia. Sedikit informasi malih, satu-satunya dai Indosiar yang juara 1 berulang kali hanya Mumpuni Handayani. Ini namanya pamer dengan gaya.
Dan ternyata setelah kula nderek pengaosan ting pundi-pundi, oh alah. Masya Allah, jebule kayu tahun jenengan kula bokongi. Ya Allah nyon pangapunten ingkang kathah, jebule sak menten kathah piyayi pating slesep niki ngapunten ingkang kathah. Nggih mangke kula bagi nggih Bu nggih. Ya senajan raine ngene iki modele, tapi nggih panci alhamdulillah jenengan nggih kepingin meriksani wajah muka saya. Alhamdulillah ya beginilah resikonya dadi wong ayu pancen Bu. Kata tiang piyayi ketika kepanggih kula ngendikan, Mbak mumpuni kula ndukung jenengan teng Indosiar, kula ngucap matur rembah nuwun. Lajeng nggih termasuk Romo Kyai Agus menika kala semanten mboten namung sekedar ngaku ataupun tidak hanya sekedar ngaku aku. Tapi langsung pas kula wangsul saking Indosiar 2014 jenengan dereng pirsa kula mungkin pirsa namung hanya sekelebat mawon teng TV wekdal niku, tapi almarhum Kiai Haji Agus Ahmad kalian Ibu Nyai tindak teng Cilacap persis nunggu kula datang wangsul saking Indosiar dan menika ngendikan kula mboten nonton Ikatan Darah kali panjenengan sanes sedereke panjenengan, kula namung tiang ingkang derek meriksani jenengan berjuang teng Indosiar dari episode pertama sampai alhamdulillah juara. Kula tebih-tebih saking muntilan mboten ngertos alamate panjenengan, namung tanglet-tanglet kali piyayi mriki. Alhamdulillah kula saged kepanggih kali Mbak Mumpuni dan kala semanten kula pun dugi mriki saderenge Kiai Haji Usman Ridho ngepek mantu. Bapak Kiai Haji Agus Ahmad menika sampun meniteni dan menengeri Mumpuni. Dan beliau nun sewu saking akrabe kali bapak kula sampai nginep tenggene gubuke kula pas 2014. Saking bingunge bapake kula niki piyayi tebih kok ngertos Mumpuni, saking muntilan dugi Cilacap akhirnya bapake kula niku rasa mboten sekeco kali Pak Haji Agus Ahmad sing akhirnya bapake kula dadak nyeser. Pirsa nyeser mboten? Nyeser niku kali seser nika nggih nyerok tabungan celengan grameh bapake kula sampai kula betoni grameh kali iwak gabus. Pirsa iwak gabus? Bapake kula niku tukang cari ikan, tapi ikane ikan air tawar khususipun ikan gabus niku wau niki sakjane badhe disate nggo nambahi ajang SMS modali kula teng Indosiar. Tapi alhamdulillah dipun simpen tenggene bak ageng. Akhirnya menika Pak Agus menika alhamdulillah kersa nampi padahal ya bingung lek mbeto karo napa. Wong saking Cilacap dugi mriki tapi nggih dipun tampi sampai hari ini fotonipun tesi terpajang wonten dalemipun pas kula 2014 juara 1 dan saya berpikir oh ya tepuk tangan sih ora apa-apa. Insyaallah Allah yarham al-mahfulah Bagai Haji Agus Ahmad menika piyayi ingkang sae dan alhamdulillah santrinipun nggih kathah walaupun dereng kagungan pondok pesantren tapi kula yakin ingkang sami rawuh wonten menika majelis derek ikhlas paring dedonga kala wau Fatihah mudah-mudahan kula panjenengan ingkang rawuh wonten mriki nggih keluberan berkahipun. Sampai hari ini mudah-mudahan kula panjenengan sedaya ngenjing pun kaya dene Pak Kiai Agus ingkang kondur dalam keadaan husnul khotimah. Amin Allahumma. Mula keng napa niki wau kula menyampaikan satu ungkapan al mahrumu man khurimal wasiata. Ternyata almarhum kala wingi pas tesi gerah kula badhe ngaos teng Borobudur kula sowan mriki rumiyin dan beliau memang ngendikaaken kowe aja lali Mbak Mumpuni September ning aku lali tanggal piro jajal dicek malih dan alhamdulillah beliau wekdal niku tesih rada pulih sak jatosipun anggen gerah anamung ternyata panci kula matur
Pak Yai ndang-ndang enggal mantun kersane nginjing kula ngaos wonten sedayu panjenengan derek paring doa kali kula margi kula nggih tesi derek pipinau ngaos. Wis ora apa-apa mumpuni pokoke sesuk tak pasrahke karo warga sedayu jenengan ngaji karo warga sedayu kula niki kepingine jenengan iso ngaji malih tenggene Masjid Al Murtadha sesarengan kalih diiringi grup qosidah tilaranipun almarhum nggih pun menika Sekar Buana. Oh iya, tepuk tangan sik rata. Dados niki nadar. Nadaripun panci senajan hajate warga sedayu tapi beliau anggen ngendikan sesuk pokoke sampean kudu ngaji malih ning panggonanku nanging dipun iringi karo qasidahku nggih niku Sekar Buana. Dados niki dalam rangka ngguguraken nadaripun almarhum. Nadar niku mboten sembarangan. Nadar niku alwadud dainun, janji adalah hutang. Namanya nadar utange karo Gusti. Nadar niku adalah keinginan hajat yang disandarkan kepada sunnah utawi fardu kifayah. Tapi menawi hajat tempun kaleksanan diijabah oleh Allah maka sunnah lan fardu kifayahnya malih wajib kudu dilakoni. Contoh, ya Allah, nek anake kula saged ranking setunggal, kula badhe sedekah kali anak yatim 7. Berarti menawi kok kaleksanan putane ranking setunggal diridhoni Allah, antuke sedekah niku kan hukum awalnya sunnah. Tapi nek wis dadi nadar kok hajatnya kaleksanan dadi wajib kudu dilakoni. Dados nadar niku mboten pareng disandarkan kepada hukum fardhu ain. Contoh, ya Allah, nek nyong bali saka pasar kok waras selamat sehat, nyong ngarep salat duhur 4 rakaat. Niku mboten nadar, amargi bukan dure selamat mboten. Ya namanya salat duhur yo wajib kudu 4 rakaat. Lah nadar niku ketika dilaksanakan syaratnya harus membawa kemanfaatan, kemaslahatan dan kesainan. Nadar niku nggak boleh dilaksanakan niku malah beto madorot, gawa dosa utawi gawa maksiat. Kaya contoh tangga kula wonten tenggene desa namanya Jeparawetan, Kecamatan Binangun, Kabupaten Cilacap. Kawit alit putrane mriangen mawon nggak sembuh-sembuh. Akhirnya tiang sepuh ngucap, "Wala cah, sampean kok tak obati ari ngendi ora mari-mari." Janji sesuk lebar sunat-sunate mari mriange mari tak tanggapno mesin senso kowe. Ibu muslimat pirsa ngertos mesin senso? Mesin geraji kayu. Entah ketempelan angin pundi niku bapake. Jan antuke ngucap nek sesuk sunate mari mriange mari tak tanggapno mesin senso kowe. Bareng putane disunati alhamdulillah kersa ridhone Allah niku sunate mantun, sakite mantun. Tapi bareng ngarep nanggap mesin senso tanggane nglarewih Kang. Kaya ora ana tanggapan liyane temen kok. Lho hajat kok nanggap mesin senso. Akhirnya niate diwurungaken. Tapi bareng niate diwurungaken putrane mriyang malih malah nemen mlebet IGD. Sing akhirnya ibuke nenggoni anake teng rumah sakit, bapake kondur sakit rumah sakit mampir teng kantor desa ndamel surat pernyataan kali kepala desa jan hajatan nanggap mesin senso di speaker sedina muput. Lho lagi ora di speaker mun serune ra patut. Lho niku sedina muput nganti brebegen ya tanggane sing semaput. Berarti niki nadarnya beto madoro, tapi jarene alwadudainun, janji adalah hutang. Lho niki tak sarutangi, nggih, tapi nikilah pentingnya ngaji. Kalau memang nadarnya sudah keucap nadar sing boten sae, maka bisa dikifaroti. Napa niku dikifaroti? Bayar kafarot, bayar denda dengan cara sodakoh kali anak yatim, ngasih makan karo duafa fakir miskin, atau nun sewu diganti kali poso. Tapi posone ya kudu niate mantep. Contoh, ya Allah niki ternyata kok nadari kula mboten sae, tak sarutang tak kifaroti dengan cara sodakoh poso 7 dino umpama. Berarti 7 hari bisa berturut-turut urutan
atau selang-seling di luar bulan Ramadan niku poso nadar adalah poso wajib sing dilampahi. Tapi mboten pareng niate setengah-setengah. Kayak contoh, ya Allah, nek sesuk anakku ranking 1 aku arep nglakoni poso 10 dina. Tapi nek kuat sih wis nganggo tapi ono sieh. Niku kan niate setengah-setengah. Maka yang namanya nadar niku panci ya kudu hati-hati di dalam setiap ucapan. Sampai kalau nadar niku kok disandarkan kepada akikoh utawi kurban niku nggih benten antuke eksekusi malih. Contoh, ya Allah, nek anake kula kok lahir lanang, kula badhe mengakikoh anake kula nganggo wedhus sing gedhe. Niku nadarnya pun sah niku akote. Berarti bareng putrane lahir kok tenanan Allah ridhoni kakung, maka anggen lampahi akikoh menika pas disembelih hewan akikohnya yang punya nadar tidak diperkenankan makan daging akikohnya. Kadang-kadang kan teng masyarakat ana wong lagi akikoh mesti tanggane ngrisiki, kowe sampean sing mengakikoh ora pareng mangan daginge. Nek ora dinadaraken boleh-boleh saja. Tapi nek dinadaraken yang punya nadar tidak diperkenankan makan daging akikohnya. Utawi kepingin banget kepripun mumpuni, nek kepingin sangat mending tumbas teng peken. Ora ketang ngarah setengah kilo kangge nopo ngilangaken rasa kepingin. Kenapa kok sampai begitu pentingnya akikoh? Amargi nek wong menungso anak wong iya oh dadi anak wong dereng diakikoh berarti niku tiange tesih teng sakjroning pegadaian. Mula kadang ana bocah angel banget diomongi, mungkin durung diakikoh. Ana wong wis tuwa kan diablek omong-omongane angel. Salat babar plotas pengajian radoyan ngomongi Allah watake Allah sifat Allah sene padu pamer pelit medit betitil bahil kucring jlantir kaya pil kudanil. Mungkin dereng diakikoh. Mula yang namanya akikoh niku kullu hulamin murtahanun bi aqiqatihi tudbahu anhu yaumas sabihi wa yuhlaqu wa yusamma. Menawi larek lahir umur 7 dinten, maka berikanlah nama yang baik, potonglah rambutnya dan sembelihkan hewan akikoh. Dinten kepitu tiang sepedereng gadah arto silahkan dino ke-14. Dino 14 kok dereng wonten arto silahkan dino ke-21. Dino 21 bablas nganti bocah wis perawan nganti joko beberengosen ngisor dhuwur. Kok wong tuane tetep boten kagungan arto kangge mengakikoh putrane pun kerja golek duit dhewe iso tuku wedhus dhewe kanggo mengakikoh dirinya sendiri, akikohnya sah. Jangankan yang begitu Bu, sampai-sampai niki wong tuane mampu mengakikoh putrane, tapi jebule sederenge diakikoh larene sudah gugupen sedok meninggal dunia. Kok akikohnya tetap dilaksanakan, maka nginjing tenggene akhirat berubah dadi syafaat pitulungan kagem tiang sepuhipun. Ataupun sampai putrane lahir bayine lanang, biasane napa Ibu? Oh nje jebule mengeling-elingi wajah saya, mboten masalah. Niki sound systemnya jos luar biasa loh. Mboten awin dadak ngeden wis metu suarane dhewe niki. Saestu top marko top mantep niki. Sound systemnya dari mana? Oh dari dukun. Dukun beranak apa dukun bayi? Saking dukun, alhamdulillah. Tetangga kecamatan, tetangga dusun, tetangga kecamatan luar biasa. Nanti saya sawer, tenang saja.
Karena niki kula minggah gasik alhamdulillah minggah gasik napa kewengen niki termasuk. Kula dugi jam 09.00 kirang 20 menit alhamdulillah niki minggahe jam 11 kirang 1/4 berarti mangke mandhape jam pinten mangke? Dalem aja nantang perkara jenengan jam 3 subuh. Mboten masalah jenengan teng mriki jam 3 subuh kula tak wangsul sik. Sesuk mangkat meneh, mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah Allahumma. Menawi bayi kakung wedhus sekal. Aku direwangi. Belek ngaji nganti jam 3 subuh, baleni. Bayi lanang wedhus sekal. Bayi wedok wedhus setung. Sampai-sampai, Bu, putrane lahir bayine kakung. Berarti kan mendone kedahe kalih. Tapi wong tuane pun nabung jebule mung saged nembe tumbas wedhus setunggal. Karena piyambake wong kutha mboten saged angon wedhus, akhire wedhus yang satu niki dipun sembelih nggih mengakikoh. Lebar disembelih niku wedhus setunggal nyelengi nggih tumbas wedhus setunggale meleh ben genep dados kalih alias antuke mengakikoh bayi kakung dengan cara dicicil. Dinapa? Dicicil niku pun boleh. Ngaten niku kula ulang. Kula ulang niki nggih Bu nggih ben jelas nggih. Nggih ben jelas. Bayi kakung nggone disembelihaken wedhus niku kalih akikoh. Tapi wong tuane pun siap arto jebule malah nggone babaran mak niku operasi sesar. Kan 23 juta niku. Sing kudune nggo tumbas wedhus kecorok lah nggo mbayari sesar. Akhire nembe saged tumbas wedhus setunggal. Sing akhire wedhus setunggal disembelih sik njur nabung malih nggih tumbas wedhus setunggal malih karena bayine kakung alias akikohnya dicicil tetep akikohnya sah. Dados Islam niku tidak ada yang mempersulit menungso ibadah. Kabeh niku ana carane asal gelem derek ngaos. Para punya ora basa. Mula saking detailnya kemarin tetangga saya teng Cilacap niku wonten sing tanglet ngeten, Mbak mumpuni kula badhe tanglet. Menawi akikoh utawi kurban niku ngangge hewan jenis kelamin wedok niku jane pareng napa mboten? Akhirnya tak jawab, nggih secara fikih boleh saja akikoh kurban niku ngangge wedhus utawi sapi ingkang jenis kelamin wedok. Cuma kan syaratnya tambah. Contoh menawi nggih akikoh kok nganggo wedhus wedok syaratnya tambah. Wedhus lanang mawon syaratnya sehat tanpa cacat cukup umur, maka nek wedhus wedok syaratnya sehat tanpa cacat cukup umur plus agi ora meteng. Niki sing susah niki untuk mengidentifikasi wedhus meteng lan orane. Yang pertama, tidak setiap pasar kewan ada alat USG wedhus. Yang pertama, niki pun repot nih. Yang kedua, umpamane kok mertakonan tanglet karo bakule, contoh ngene, Gul, tak delok kok wedhus jenengan bahenol banget niki. Kira-kira wedhus jenengan lagi meteng apa ora ya? Kan bakule bingung lek jawab. Piye ya, Mas? Sepisan aku kan dudu lanangane. Ampun aneh ngene takon. Tapi karena jenengan tanglet niki wedhus lagi meteng apa ora, insyaallah saya sebagai yang langsung terjun angon wedhuse 63% niki wedhuse kula lagi ora meteng. Bisa nih jenengan ngertos. Yang pertama, niki kandang wedhus lanang karo wedhus wedok kaya ning pondok pesantren dipisah. Yang kedua, insya Allah wedhus yang Anda pilih niki masih gadis ting-ting. Soalnya aku rung pernah weruh ki wedhus wedokku ditumpaki.
Maka insya Allah ya 63% lah niki wedhus kayake lagi ora meteng. Oh ya wis, aku cocok karo wedhus yang jenengan. Tak tuku, aku jual belinya sah, tekan ngomah dipun sembelih nggo akikoh, jebule bareng dibelek wetenge ana cempene. Ternyata si wedhuse niku hamil duluan. Durung rapi semeteng sik. Udan salah mongso niku namanya. Ternyata dibelek wetenge ana cempene. Apa hukumnya akikohnya? Akikohnya tetap sah. Kenapa tetap sah? Karena dapat rukhsah. Napa niku rukhsah? Keringanan. Karena kan wis takon-takon. Bahkan 63% jarene wong wedhus lanang wedhus wadon dipisah uli rukhsah uli keringanan sebab wis takon, tapi karena ketidaktahuan jebule ana cempene ya tetap sah akikohnya. Cuma dari kasus ini Islam lebih menganjurkan akikoh kurban tetap pakai yang jenis kelamin lanang ben mboten terjadi hal demikian. Mula kenapa kok saking pentingnya soale anak niku tanggung jawab kita. Nanti tekan akhirat yang sepuh pun akan dimintai pertanggungjawaban. Mula kenapa kelicire getih hewan akikoh adalah sebagai saksi bahwa menika lare sampun ditebus teng sakjroning pegadaian, maka salah bener ya dados tanggung jawab tiyang sepuh. Mudah-mudahan kita dadi wong tuwa sing teladan, iso ndidik putra-putri panjenengan, iso nyelametaken donya akhiratipun. Allahumma. Sederenge lanjut niki kula nggih nampi titipan amanah dari panitia warga masyarakat Dukuh Sedayu. Dukuh Sedayu, Dukuh Tambakan. Pilih ternyata sak mangke badhe wonten kotak infak sedekah jariah kangge kemaslahatan masjid kita Al Murtadha sekaligus wonten tepekinipun Majelis Taklim Al-Qur'an wonten Al Murtadha. Ngapunten ingkang kathah, Bu. Panjenengan diajak sedekah kinten-kinten ikhlas mboten? Masya Allah, berarti sangu duit. Masya Allah, disangoni bapake napa sangu dhewe? Ya Allah sangu dhewe. Berarti niki nderil ana duit lanang, duit wedok niki. Jenengan sangu piyambak. Masya Allah, prihatin-prihatin sangat wong wedok zaman sakniki do pinter golek duit dewe-dewe. Masya Allah. Sekedap Bu Fatayat yang pakai seragam pink jangan keburu muter. Nggih, jenengan yang naik satu dulu kotak infak monggo. Ini asisten saya. Walaupun asisten nyong sing nyemplungno duit tapi kan duitnya nyong. Ya tak wae ngerti sih. Yang lain jangan keburu muter. Ibu-ibu persiapan melu ngerogoh dompet. Sing ora ngastor dompet utang dhisik karo sebelahe. Sesuk ketemu sarutangi. Monggo-monggo dirogoh. Pun dirogoh. Saya kasih saran, carilah dan ambillah uang sing paling sae. Duit sae niku dudu sing abang, dudu sing biru, dudu sing ijo. Duit sae niku mastatoktum. Saya ulang, duit sae niku mastatoktum, sesuai kemampuan. Tukang buruh, tukang kuli maringi 10.000 niku pun pot-potan niku. 10.000 mungguing kuli niku paling sae mungguing kuli. Ning mungguhe camat yo ora pantes. Pak Camat rawuh nggih Pak Camat? Ting pundi Pak Camat? Oh, teng sebelah mriko pantesan tidak terlihat batang hidungnya. Kemarin kepanggih wonten inggene Ngawen. Pak Camat rawuh, Pak Kapolsek rawuh, Pak Dan Ramil rawuh. Nek maringi 10.000 ya ora pantes. Wong Camat Kapolsek Dan Ramil sebulan 7 juta gajinya. Ning Mas Tato tum sesuai kemampuan. Singkirane sugih nggone sedekah umume wong sugih. Sepeda motore PCX. Ingin nembe lunas kredit cekupi. Gelange nganti tekan kelek. Ali-aline sekeong-keong. Kalunge dawane tekan wudel.
Masa sedekah kok 2000. Kan isin karo wudele. 2000 disolasi meneh. Ya, duit tetap duit monine tapi mas tato tum sesuai kemampuan. Pun dirogo hartone Bu. Pun dicepeng hartone. Angkat dulu ke atas duitnya. Ya lo manut-manut Bang. Sudah diangkat, ngapunten tempelaken teng lati bibir. Bukan untuk dikunyah, dilantari doa. Ya Allah, lantaran sedekah niki, mugi-mugi kula sak keluargi sehat walafiat. Putra-putri kula saleh-salehah, usahane kula lancar barokah, enteng lakoni ibadah, enteng lakoni salat, bojone kula nyambut gawene kepenak, duwite halal, ora kepincut bokonge bojone tanggane. Lah wong dongane kata kok ya 5000. Mas tato sesuai kemampuan. Insya Allah arton jenengan hari ini kok ditasyarufakan nggih kemaslahatan Masjid Al Murtado sampai hari kiamat menika bangunan masjid nderek dedungo kali hajat panjenengan sesuai yang dipanjatkan pada hari ini. Monggo kotak infake kali persiapan muter bapak-bapak nggih melu ngrogoh sakatok pesarungan rakatokan. Oh ya Allah, pantesan kawit tahu kok ngelamun jebule sarungan rakatokan. Ya wis ora apa-apa, saroko-rokoe silakan. Nek takon wong lanang ngono kuwi mancing-mancing mulai bengi soalnya niki. Pun persiapan. Panitia monggo Ibu Fatayat yang pakai baju pink silahkan kotak infake muter sesarengan dipun sholawati. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. La ilaha illallah al-malikul haqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul adil amin. La ilaha illallah al-malikul haqul mubin Muhammadur Rasulullah
Shadiqul Wadil Amin. Kali selawat. La ilaha illallah Al-Malikul Haqqul Mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul Wadil Amin. Mikul dhuwur nantang jero iku kabeh karepe wong tuwa. Mula iku sahaba kudu sae akeh dadi contoh. Mikul dhuwur pandang jero iku kabeh karepe wong tuwa. Mula ibu sahaba kudu sae akeh dadi contoh. Irfa la ilaha illallah Al-Malikul Haqqul Mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul Wadil Amin. Semisal kali la ilaha illallah Al-Malikul Haqqul Mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul Wadil Amin. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Sekedap niki tak totorin sepisan kotak infaknya sodako kelilingnya tetap berjalan kanthi sodako panjenengan in santum li angfusikum wong nandur sae mesti bakal panen sae Allahumma. Yang kedua panjenengan sedaya hari ini sodako berupa duit mangke Gusti Allah mangsulaken boten bentuke arto malih. Diwangsulaken kali Allah datang panjenengan boten bentuke yatra tapi dikantos bentuke badane sehat walafiat putra-putri soleh-solehah enteng lek maca Quran enteng ngamalke Quran diguyub rukuni tetangga niku ganti saking panjenengan sedekah kangge nolak bala narik rizki ingkang beto manfaat maslahat Allahumma. Yang ketiga niki qasidahnya kaya menawi almarhum Tesi Jumeneng menika bingah sangat niki karena semakin hari semakin sae Masya Allah rakalah karo nyu. Niki Sekar Buana berarti ngiringi kula kawit kula pas cilik teng mriki napa nggih? Nggih kula niku kengetan niki mbiyen niku pas kula alit niku kemutan niki kali tangga niki pas mbiyen kula ngaji tahun pinten niku nggih? Sekitar 2015an biyen kula kengetan pas arak-arakan teng Muntilan niku pas wonten pemuda sedayu jemput kula kali panitia wonten nun sewu ingkang kecelakaan satu nek mboten lepat. Leres napa nggih Pak panitia nggih? Nggih, bener niku ya bener. Berarti ping kali niki kula teng mriki niki. Ya Allah. Kula kengetan niku malih pas lantaran tukang kendangnya niki saking bukete lek nabuh niki. Njur kula kengetan niku tangga niku. Oh iya ya bener pas kula tasih cilik mentik niku. Jebule nggih dugi sepriki tasih cilik mentik. Pun cilik napa melar niki? Jebule jenengan kawita niku meniteni dan menengeri jebule. Qasidahnya niki luar biasa. Kula suwun tetap istiqomah mau sholawat saya sawer dulu kangge Sekar Buana monggo. Sami-sami dibagi niku. Oh, niku 1,5 miliar niku. Niki sing nampi vokalise ngapunten tapi tetep mangke dibagi nggih tumbas mie ayam nggih Mbak nggih. Soalnya kalau ngertos jenengan ya wanita dadi vokalis modalnya ya kata orang mau nembang-nembang tok. Nek kuwi idep separo apa ora 2.500 niku. 2.500. Nggih, yang kedua nggih grup anu sinten audio sound system. Apa namanya sound systemnya?
Renansa, mboten Chef Renata mboten. Renansa niki karena semangat saya sawer dulu nggih tumbas rokok niki Mas. Monggo. Sekedap niki kali audio sound system audio production barang. Oh nggih pun niki 200. Laris. Nanti tempel laring dengkul barangan. Lho nek jenengan ya ora usah ngarep-arep, Bu. Wong kula ngaji ten mriki diamplopi apa orane be aku durung ngerti. Mudah-mudahan sing disawer kabeh jenengan sing rawuh nderek anyeksani dipun pari rejeki sing lancar. Rejeki sing barokah kangge sangu ibadah. Amin Allahumma. Lanjut. Terus ternyata Bu, wau kula matur menawi almarhum kok tesih jumeneng kaya ya nderek seneng wong niki sing rawuh sekitar 7.250 setengah. Nggih niku sampai mboten sami keduman snack teng wingking wau. Oh niku muter lho liwat mriko niku. Wah ora rampung-rampung mboten dugi-dugi sing rawuh niki kata sangat dan saya yakin almarhum pun dinten niki nderek anyekseni bagaimana masyarakat derek mangayu bagyo kali hajatipun warga masyarakat wonten tambahan. Mudah-mudahan andadosaken padang jembare almarhum Allahumma. Soale onten pangandikan pilih ternyata almarhumah jenazah mayit tiap dinten teng kuburan niku mayit berdoa. Doane Allahumma j'al ahli min ahlil ibadah. Mayit gonin donga Allahumma j'al ahli, ya Allah jadikanlah anak keturunane kula min ahlil ibadah dadi wong-wong sing padha rajin ibadah. Kok sebelah kene ora amin? Terlambat. Segede tuh ndetek diperintahkan amin barangan. Apa bedanya antara yang hidup dan yang meninggal ketika berdoa? Kalau orang masih hidup, ketika berdoa ada kesempatan doanya diijabah oleh Allah dan setiap doanya mendapatkan ganjaran saking ngarsane Allah. Tapi menawi mayit teng kuburan ketika berdoa ada kesempatan diijabah tapi doanya sudah tidak mendapatkan ganjaran malih saking ngarsane Gusti Allah. Sebab konsep saking Kanjeng Nabi idza matabnu atama in qata'a amaluhu illa min salasin shadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bih aw waladin sholihin yad'ulah. Menawi tiyang kok sampun seda wafat meninggal dunia putus sedaya amale kecuali 3 perkawis sepisan sedekah jariyah. Yang kedua ilmin yuntafa'u bih utawi ilmu sing manfaat dan yang ketiga sedang kita perjuangkan waladun sholihun kepingin dadi wong sing soleh Allahumma. Amin. Bu mriki sedayu muslimate semangat. Fatayate nggih semangat. Onten jamaah yasinan onten. Jamaah tahlilan wonten. Mugi-mugi istiqomah. Sing penting jangan sampai salah kaprah. Terkadang kita yang punya acara ahli waris ngundang grup yasinan ken maca yasin teng dalem, tapi malah ahli warisnya ora melu maca yasin. Malah sibuk gawe story nang WhatsApp lagi yasinan nih guys. Menu hari ini soto. Lho nek ahli waris ora melu maca yasin, ya dalile ora dadi awaladin sholihin yad'ulah, dados au grup yasinan sholihin yad'ulah. Mesti maca yasin malah jamaah. Maka ngapunten ingkang kathah kula panjenengan sedaya ketika dipun angkat nyawane alias dipun wastani seda, dipun cabut nyawane, ternyata Gusti Allah ngendikaaken muncul ada 2 makhluk ketika wong lagi sakaratul maut. Sakaratul maut cara basa Cina cengep-cengep. Tahu cengep-cengep? Cara mriki napa? Cengap-cengap. Dalam kejet niku mah bahasa Meksiko. Nek cara
cara basa Cina cengep-cengep. Ternyata cara basa Meksiko kejet. Lah niku mangkene iki cengep-cengep. Nggih, cara Cilacap kejet-kejet cengep-cengep. Cara mriki kejet-kejet. Setiap menungso ketika lagi kejet alias sakaratul maut dirawih dua makhluk. Makhluk yang pertama namanya malaikat amal. Siapa malaikat amal? Sholat kita, zakat kita, sodako kita, ngaji kita, umroh kita, haji kita, sampai kita nggone biayani karo keluarga. Pokoknya ngamal saya ini berubah dari makhluk namanya malaikat amal. Tapi muncul makhluk setunggal malih namanya setan. Dados setan iku nek ana wong lagi kejet-kejet sengaja teko kangge ngerongrong telingane wong sing lagi sakaratul maut supaya tidak dalam keadaan beriman nggone sedo. Mula akhirnya setan iki ngerongrong kuping wong sing lagi sakaratul maut. Mula jare kitab I'anatul Thalibin nek ana wong lagi kejet-kejet bacakanlah surat Yasin. Surat napa? Yasin. Dadi nggone diwaca ramung pas lagi sedo, tapi nek lagi kejet-kejete niku malah penting sangat. Karena jare kitab I'anatul Thalibin ketika surat Yasin dibaca tenggene sebelah wong sing lagi kejet-kejet, maka setiap satu hurufnya surat Yasin mendatangkan 10 malaikat. Yang 10 malaikat niki bertugas dadi tameng, dadi benteng teng talingane wong sing lagi sakaratul maut ben boten digoda karo setan. Pentingnya ndek putra-putri padha nderek ngaji. Jajal nek putrane mboten ngaji, bingung. Maca Yasin kan siki ana tulisan Latine ya silahkan. Kawit cilik mboten ngaji, bareng dugi tenggene kuburan maca surat Yasin sing diwaca tulisan Latine. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Asin. Dume huruf ane double, macane dadi ya Asin. Wis nang jero kuburan dadi cengep-cengep maning. Pentingnya ndek putra putri sami nderek ngaji minimal kersane saged kirim hadiah Fatihah. Mergo ternyata diriwayataken menawi tiyang teng kuburan niku petenge luar biasa kaya dene wong ketilem. Tahu ketilem enggak? Ketilem kuwi tenggelam. Cara mriki keselap kesilap kelelep. Nek cara Cilacap ketilem mriki kelelep kesilep kaya dene wong tenggelam. Gulagepan nyuwun tulung, maka kok putra-putri sing ahli waris tesi jumeneng sugeng teng alam dunya kok kirim doa, kirim donga kanthi maca Quran, maka kaya dene maringi pelampung, maringi ban supaya mboten gelagepan sing tenggene jero alam kubur. Maka mohon izin mbok beli mriki wonten Piyayi Muhammadiyah mboten nonton niatan membanding-bandingkan, cuma keterangane kata Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu ketika kita ahli waris kok ngontenaken selamatan teng bengi pertama untuk sing sedo teng alam kubur, cara Cilacap namanya nyaur tanah. Engko sik sabar ya Allah. Ngaji kok keroyokan ngene iki jenengan iki. Engko sik sabar. Aku kan nembe maringi pirsa cara Cilacap, kene langsung royok kabeh sak anak-anane piyayi teng mriki. Nek cara Cilacap sabar cekukupen ngontenaken selamatan bengi pertama cara Cilacap nyaur tanah. Nek cara mriki napa? Ngono gentenan aja keroyokan modele jenengan. Sur tanah. Sing nika lho ndamel ayam ingkung, ndamel nasi tumpeng, sak lauke sami mriki. Yang hari ini maaf sakniki sedekahane niku diganti mboten nasi tumpeng tapi mentahan sakniki. Sami kali mriki. Wonten kecap, lenga Jawa, gula pasir, terus berase nasi tumpengnya diganti beras mentah,
terus sampai ayam ingkungnya diganti dadi super mie rasa ayam bawang. Kalau wingi kula derek sowan teng Tegalrejo dados panci paling saya nggih dimasak ngaten niku. Tapi ana tapine niki niate sedekah mboten mawi dimasak mboten napa-napa. Gene niku diganti kali sembako mentahan mboten masalah wong niate pancen sedekahan. Jangankan nun sewu nggih pangapunten wong tiyang kan mboten mampu sedanten. Nek model tenggen Temanggung, tenggen Moro Sepuh kula Khinal Kiram Romo Ki Haji Utsman Ridho ki cilik ireng merongos ki mantu kiai. Mau pengumumane Pak Kiai anu Moro Sepuh kula ngaos ning pundi? Tejo Wano, kapan niku? Oh, malam 17 Oktober. Onje ya Allah apal banget ya lo ya mertuane ya mantune golek kabeh. Ya muga-muga barokah kabeh Allahumma. Nggih mriki tekan apa dadi lali lah. Oh ya, nek tenggen Temanggung, gen kula niku teng daerah Kecamatan Bulu, dados nun sewu onten bantuan saking RT nipun, masing-masing RT umpami ngapunten, kok tiange mboten patoso gadah, berarti mangke dibantu kalih RT saking kas, nggih pun menika kangge bantu sedekahanipun keluarga ahli waris karena memang mboten mampu. Kok saumpamine RT mriki tidak seperti itu, kok ontene namung sekedar air putih pun mboten masalah niate sedekah. Soalnya Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu mengatakan kalau ahli waris ngontenaken sedekahan bengi pertama, maka sing teng alam kubur entuk kenikmatan nganti dina ketelu. Kenikmatane yang mbuni warni-warni, mungkin dados siksane ra ditikirangi ataupun nun sewune ulih donga saking keluarga njur teng alam kubur dados sekecone. Warni-warni nikmate sing teng alam kubur. Njur kita sing teng alam dunya ahli waris ngontenaken sedekahan bengi ketiga, sing teng alam kubur entuk kenikmatan nganti dina kepitu. Njur kita ngontenaken sedekahan bengi kepitu, maka sing teng alam kubur entuk kenikmatan nganti dina ke-40. Njur ternyata onten lanjutane teng kitab namanya Duratun Nasihin acara matang puluh nyatus ajar naun disit mendak cara kena diki naun cara nggen kula mendak 1 mendak 2 nyewu terus acara haul niku ternyata sing teng alam barzah teng alam kubur entuk kenikmatan. Mula ngapunten acara surtanah nelung dina mitung dina sak piturute ngapunten itu bukan acarane wong Hindu, bukan agendanya tiang Buddha. Niku kabeh onten riwayate. Sampai-sampai ngendikane Imam Al-Ghazali karena memang saenak-enaknya malam adalah malam pertama, tapi sak susah-susah malam juga malam pertama. Saenak-enaknya malam pertama nih pengantin anyar. Hahaha. Kula niki rabi wis setahun 9 bulan. Ya ora pengantin anyar, niki sedang menyampaikan fakta ngono ki Yusartina. Saenak-enaknya malam pertamane pengantin anyar teng jero kamar sewengi deg rasane kaya 5 jam. 7 jam teng kamar rasane kaya mung sak jam. Sak jam teng kamar rasane kaya mung sekelebat. Saleh napa dihiasi kesenengan. Mula saenak-enaknya malam pertama sampai entut be mambune nanas. Nembe halal ketemu wong lanang senajan pun halal tetep rasane grogi pating krembut. Saking grogine nganti wetenge mules kepingin ngentut. Tapi mosok malam pertama kontut-entutan. Akhirnya entutnya dikimput. Jebule entut dikimput malah ra kena diajak kompromi. Malah mau ini dawa tit. Pengantin lanang jawab, manise. Untung wis pengalaman.
Dadi ceritane niki sesuai fakta. Saenak-enaknya malam kata Imam Al-Ghazali, malam pertamane pengantin anyar, tapi sak susah-susah malam adalah malam pertamane mayit nang gone jero kuburan. Peteng dedet sing ora karu-karuan. Lho kok cerita merinding kula nggih. Peteng dedet gelagapan ora ana kanca, wis ora iso ambekan meneh kaya dene biasa pas waktu lagi uripe. Mula dipun riwayataken tanggene kitab namanya Qissatul Aulia. Ada seorang manusia statusnya fasik. Napa niku fasik? KTP-ne Islam tapi ora sembayang. Salat Jumat arang-arang, maca Quran babar blas, salat Idul Fitri setahun sepisan. Berarti jenengan tesi fokus niki. Kuatose niki jam 11 jenengan ngantuk. Yo ngantuk si nikmat tapi kan angger ngantuk kan kebangetan. Gedang kluthuk godhonge sengkleh, wong ngantuk lambene. Gedang kluthuk dipangan nuler, wong ngantuk mangap karo. Pinter jenengan. Kenapa kula cerita begini? Karena Bu, zaman sakniki isuk lari pagi, sore diantar kuburan pirang-pirang. Mula neng maaf niki, wong ora gelem salat niku tandane angkuh sombong. Wong ora gelem salat niku tandane menolak kebenaran. Karena ngapunten ana wong ndek prinsip salat manggon nang masjid tuli gaweane wong tuwa. Aku seneng ya wayahe kerja. Salat ki kudune nek wis tuwa nembe lamun si lamun umur nganti tekan tuwa. Disebut faida jaa ajalluhum la yastakhiruna sa'ata wala yastaqdimun. Lamun wis teka titi mangsa ajaling menungso gak iso diundur, gak iso dijokno senajan namung sesaat. Namanya pati tekane ra disangka-sangka ra dinyono-nyono. Bisa panjenengan duluan mumpuni keri bisa. Oh, atau kula keri jenengan duluan monggo. Kan wis tak walik miki. Padha wis tak walik. Namanya pati, Kanjeng Nabi ngendikaken akan disesuaikan dengan kebiasaannya. Sing biasane maksiat mesti rata-rata rada didawokke ngumure. Karena jane lagi diparingi waktu kapan taubate ngaten sakjane. Wis saking welas asih Gusti Allah, didawokke ngumure niki lagi dinteni taubate kapan? Kenapa kok dinteni taubate? Karena kita datang ke dunia dalam keadaan laqad khalaqnal insana fi ahsani takwim, dalam keadaan sing sae, maka kondur tengarsane Gusti Allah juga harus dalam keadaan sae. Wong kita datang ke dunia dalam keadaan selamat, Allah pun ngersakaken kita manusia kondur tengarsane Gusti Allah dalam keadaan bingkol bin salim, dalam keadaan yang selamat juga. Lah wis diwai umur dawa ora tobat-tobat, matine pas lagi ngrumus togel. Karo judi selot nang pos kamling. Naudzubillahi min. Tapi sing biasane salat jamaah dipundhute pas lagi sujud teng masjid. Sing biasane zikir dipundhute karo maca zikir, sing seneng maca Quran dipundhute karo tadarus Quran, sing seneng maca sholawat dipundhute pas maca sholawat, sing biasane puasa sunnah sedone pun pas lagi nglakoni puasa sunnah, sing biasane ceramah ya matine karo matine karo ceramah. Ya apik sih. Tapi kan eman-eman amplope durung tak tampani. Nek wis masalah sedo, amplop Gusti Allah ora urusan. Nek pun wayahe sedo ora kena dijokno, ora kena diundur walaupun namung sesaat. Mula cara qasidah Sekar Buana. Oh, banget
Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Imam Ibnu Abbas ngendikaaken rasane sekarat pati niku kaya dene isi jeroan weteng dikoyak-koyak duri salak. Rasane kaya daging dikelupas, dikuliti, diklebet. Mula keng napa Kanjeng Nabi ngendikaaken setiap tiang ingkang dipun cabut nyawane pasti akan berkeringat tenggene pelipise mriki karena saking ngempete rasa sakit yang begitu luar biasa. Mula keng napa kula panjenengan sedaya sing tasih sami sugeng, ayo kula panjenengan sedaya wektune kangge salat jamaah, kangge ngibadah syariat, maca Quran aja ketinggalan karena kita nggak tahu kapan dugine sedo, duwe kebiasaan sing apik supaya Allah nyabut nyawa kita dalam keadaan sing apik. Allahumma. Ngomong-ngomong jam berapa sekarang, Bu? Jam 9. Jam 9 waktu Indonesia Sedayu. Dados teng Sedayu jame mundur. Sedayu pinter ngene ngapusi. Jam 09. Jam 11 kurang 3 menit. Berarti pun cukup niki nggih? Dereng cukup. Ya Allah, sing dereng cukup nanggap dhewe. Nggih, wau saderenge ngaose dipungkasi kula mundhut pangandikane kitab Qissatul Aulia wonten tiyang fasik KTP-ne Islam tapi mboten lakoni syariat. Ternyata bareng sedo mati niku ya kabeh do nyolati. Katakanlah teng mriki sing blangkonan sinten asmane niki? Alah pas namane Pak Slamet sebut saja niki. Pak Slamet ya. Pak Slamet ternyata ya sholat sih, tapi tesi kadang judi slot, seneng lirik bokonge bojone tanggane. Tiba-tiba, maaf ya Pak Slamet, niki rada pahit, tapi biasanya kalau pahit di awal, manis di akhir Pak Slamet. Ternyata tiba-tiba Pak Slamet meninggal dunia. Berarti ada panjang umur Pak Slamet. Ternyata setelah meninggal dunia sedo, Pak Slamet niki njur disolati kalau warga masyarakat tambahan sedayu kabeh. Pak Camat nyolati, Kapolsek, Pak Lurah, Pak Daramil nyolati, Pak Kiai, mriki ingkang ngimami masjid Pak Kiai sinten? Pak Rohim. Pak Kiai Rohim nggih nderek nyolati. Pokoke kiai-kiai nggih nderek rawuh nyolati Pak Slamet. Bareng pun wayah siang dipun makomaken dipun kubur. Ternyata ndalune tetangganya Pak Slamet nggih niku Pak sing gedhe dhewe niki sinten? Pak Kuri. Korin apa Kuri? Kuri-kuri. Kaya asmane ora pas karo jagrage yo gedhe ngono kuri-kuri. Kuri-kuri pandang. Curi-curi. Pak Kuri wayah bengi diimpeni Pak Slamet. Ora gentayangan ora. Pak Slamet insyaallah sedone kepenak niku. Ternyata di dalam mimpinya Pak Kuri, Pak Slamet yang siang tadi baru dimakamkan, tiba-tiba di dalam mimpinya Pak Kuri, Pak Slamet niku teng kuburan kepenake luar biasa. Kuburane koyok swarga, ana hotele, ana widodarine, daharan camawis, alah anggur muskat lewat. Pokoke cawis-cawisaken daharan kepenak, Pak Kuri di dalam mimpinya kemudian bertakon kepada Pak Slamet, Mat Slamet, aku ki ngerti kertumu Mat Slamet, sampean sholat ora getol-getol amat, ngibadah yo biasane ngibadah, kok bareng sedo jenengan kuburane kok didadekne swarga karo Allah, ki resepe apa Mat Slamet? Kok iso jenengan bareng sedo kok teng kuburan kepenak? Pak Slamet jawab walari Kuri. Jangankan sampean wong aku karo awakku dhewe aku terherman-herman. Kok iso Rikuri? Aku bareng mati kok kuburanku rung tekan swarga wis didadekno swarga kuburane. Jebule
aku lek mati kepenak kuwi dudu mergo amale aku, tapi mau isuk pas aku disolati ono sing nyolati aku ikhlase luar biasa. Lah gara-gara lek nyolati ikhlas niku wau ndadeke kuburanku swarga. Ya Allah, temenan met ri. Akhirnya Pak Kuri takon, loh njur sapa sing nyolati jenengan kanthi ikhlas? Kok iso dadi jenengan ki kuburane swarga? Apa Pak Camat Muntilan? Ora. Camat Muntilan nyolati aku mergo ngincer bekas bojoku. Dudu Pak Camat, dudu. Apa Imam Masjid Al Murtado Pak Kiai Rohim? Ora. Pak Kiai Rohim nyolati aku malah ngarep-arep amplope. Jur sapa? Sing nyolati jenengan ikhlas banget, jur iso dadekke kuburane jenengan swarga. Ciri-cirine ya ri. Sarunge nglinting ngeper. Bajone koko putih lusuh. Pecise sampe nieng karaten. Sapa met? Nembe arep diucap asmane Pak Kuri gugupen wungu tangi. Pak Kuri penasaran. Akhirnya piye carane ben aku ki krungu sapa ke sing nyolati selamat kok iso dadi kuburane kepenak. Dituruk-turukke. Pak di apa? Ya dituruk-turukke. Disarek-sareke, ditilem-tilemke, ya ora ya ditilem-tilemke, ditidur-tidurkan, nggak tidur-tidur, nggak turu-turu, ya nggak sare-sare, bareng sare ngimpi orang ngimpi selamat malah di empene diuber karo wong edan. Pak Kuri ki mikir, ya Allah, kok aku ora diimpeni Pak Slamet meneh. Piye carane iki akhire dicari-carilah sing lek nyolati niku jebule paling pojok masjid mburi dhewe. Sing sarunge ngeper, pecise ning karaten, ketemulah jebule panci tiang nggen prapatan kono ki kono. Ternyata mung nganggene sepeda ontel namung sekedar kuli burung pun sepuh ditangleti karo Pak Kuri. Jenengan ngamale apa? Kok iso ndadeke kuburane Slamet swarga? Ngamale apa jenengan? Loh, kaget piyambake. Ngamal sing kepripun? Aku mambengi dimpeni Pak Slamet bareng sedo niku kuburane dadekke swarga. Jebule mergo ana sing nyolati kanthi ikhlas. Ciri-cirine niki tertuju kan jenengan. Jenengan ndek ngamal apa? Aku ora ndek ngamal apa-apa. Aku ora duwe jabatan, dudu camat, aku dudu kiai. Mung pancen nek ana wong sedo kula tak berusaha untuk nyolati. Mergo napa ya pikirane kula aku Islam sing tak salati ya padha dene Islam. Walaupun terkadang ya ana mayit sing awake kebak tato. Lengan kanan tatone gambar tekek, lengan kiri tatone gambar kadal, dadane tatone gambar sapi, wetenge tatone gambar boyong, ngisor weteng tatone gambar ulo, ndasene ngisor kloget-kloget. Ulane jenengan kok ngaji pikirane ngono-ngono. Tapi asalkan tesih Islam, walaupun kadang salate ya ora pati tenanan, tapi kula tak berusaha untuk nyolati mumpung aku tesih urip. Wis ngono tok aku. Ora ana sing liya-liyane, ora. Wong aku niku pancen mumpung aku sehat, aku ana wektu nyolati jenazah hukume fardhu kifayah. Wis ana sing nyolati pun aku tetep nyolati mergo aku Islam sing tak salati ya mayite mayit Islam. Mung mergo ngono tok niku. Mboten wonten rasa pamrih. Karena jebule setiap mayit iku malah justru tambah cerdas. Ketika orang dipun cabut nyawane niku mboten langsung tenggene alam barzah, tapi justru setiap nyawa meniku malah tambah cerdas, ngerti siji-sijine piyai, mana yang ikhlas, mana yang tidak pun mayit niku pirsa. Maka saya yakin almarhum Bapak Ki Agus dalu menika nggih nderek hadir, nderek rawuh konten menika majelis, nderek bingah matur nuwun masjide sampun dipun makmuraken kangge salat jamaah, kangge ngaji napa malih wonten madrasah peninggalanipun. Ayuh putra-putrine teng jaman akhir kados niki sami derek bibina wengaos wonten majelis taklim tenggene TPQ madrasah teng pondok. Mudah-mudahan anak-anak kita juga dijauhkan dari sifat-sifat yang dolim, dijauhkan dari sifat-sifat maksiat, dipun paringi ilmu sing manfaat, ilmu ingkang barokah sumrambah dumateng tiyang sepuhipun. Allahumma
jam 11:04 insyaallah pun cukup nggih Bu nggih. Sing nyukupaken Gusti Allah Allahumma. Maka mudah-mudahan dengan pengajian hari ini kita semua dipun tetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, kabaran sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat ingkang barokah, pungkasan yuswa kanthi husnul khotimah. Kula pun kesesok kondurumin tertib mawon niki sak menten kathah piyayi ugi niki wekdalipun tempate ugi ingkang sempit. Kula pun kondur ampun janggarumin samangke doa diimami kalian Bapak Kiai kagem rasa takdim kula santri kalian Pak Kiai dan hasil kotak infak hari ini nggih Mas. Bapak Ibu perlu dipun mangertosi sesarengan alhamdulillah. Wow, kita sudah menggelontorkan sebagian harta kita kangge kemakmuran dan kemaslahatan Masjid Al Murtadho. Alhamdulillah hasil kita dapat hitung cepat pakai Quickon mendapatkan dana sebesar 10.627.500 perak rupiah. Saya ulang 10.627.500 perak rupiah. Alhamdulillah. Orang sangguyu sing 500 duadakan iki jilbab orena 500. Malah nglutik sebelah sing jilbab biru. Sapa ya sing ngawesi 500 ya mpunya aku ora ngerti. 500 perak niki mungkin wau putrane panjenengan lebar tumbas jajan ontan sisa arto teng saku dicemplungaken teng kotak infak. Berarti secara tidak langsung kita juga memberikan teladan kali putra putri kula jenengan. 500 perak niki sebagai bukti berarti panitiane jujur. Sepeser pun tidak ngutil babar blas hake masjid sampai ditulis 500 perak. Dan yang ketiga mbok jere sapa 500 perak niki adalah orang yang paling ikhlas. Malah akhirnya berkah karo sing 10.627.000 rupiah. Ngono kuwi Yusartina dadakan nang arep dhewe ngece. Berarti beliau tidak merasa memberikan 500 perak. Berarti wau maringi 50. Alhamdulillah matur nuwun. Napa sesuai dengan bajunya 5.000. Sing biru-biru awe 50 ya sesuai dengan klambine ya ora apa-apa. Matur mbanun sangat sedaya panjenengan ditipun tasyarufaken kangge Masjid Al Murtadho. Sak bibare doa mangke mugi-mugi panjenengan kondur kanthi lujeng witetelir kali saking sampai kala menapa saged kepanggih malih wonten sanes majelis Allahumma. Amun kondur min 2 menit mawon doakan dimami oleh Pak Kiai. Saya kembalikan kepada Mukosimul Aukot pembawa acara sumangga karena kula dereng wantun mimpin doa. Ampun kesesok kondur ibu 2 menit mawon sekedap. Pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan Bali maka suaminya nikah lagi. Sing pun kesesok karo nyangking senek ngucap lara papa aku balik dhisik aku rondo ngono